Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saniki balik maneh kali kula Pak Agung dan pelajaran Basa Jawa pembelajaran sekawan. Nah, tujuan pembelajaran dina iki yaiku siswa bisa ngerteni isi saka teks cerita lan siswa ngerteni maca lancar teks cerita. Sing terakhir siswa ngerteni endahe alas mangrove ing Surabaya. Jadi dina iki kita bakal sinau tentang alas mangrove ten Surabaya. Nah niki endahe alas mangrove ing Surabaya. Bocah-bocah apa wis ngerti yen ing kutha Surabaya ana objek wisata kang arupa alas? Wujude yaiku alas mangrove. Endah lho sesawangane objek wisata arupa alas mangrove mau ana loro cacahe, dumunung ing Desa Wonorejo lan Desa Gunung Anyar. Nah niku sing samping wonten gambare Surabaya lan mangrove, nggih. Alas mangrove itu hutan mangrove bahasa Indonesianya di kota Surabaya. Mangrove Wonorejo. Alas mangrove Wonorejo manggon ana pesisir wetan utawa pantai timur Surabaya ingkang sebut Pamurbaya. Sakliyane duweni fungsi minangka bendungan, uga dimanfaatke minangka wisata air lan ekowisata. Akeh fasilitas kang bisa dinikmati ing kene. Antarane ya kuwi restoran apung, prawisata, stand batik mangrove, menara pantau, sentra kuliner asli hasil laut, lan sapanunggalane. Saliyane kuwi uga ana taman rekreasi edukasi kebun bibit Wonorejo. Ing kene adik-adik bisa nyinaoni jeneng lan wujude maneka warna tanduran, carane ngramut lan carane nangkarake aneka tanduran sing ten ana mriko. Oke. Lanjut. Sing kedua, alas mangrove Gunung Anyar. Sauntara kuwi, objek wisata alas mangrove Gunung Anyar dununge ora pati adoh saka wisata alas Wonorejo mau. Nalika mlebu area iki, bocah-bocah bisa langsung ndeleng ketele alas mangrove, segara serta flora fauna kang apik lan nengsemake. Sedawane gladak kang nuju alas mangrove mau, bocah-bocah uga bakal ketemu ketek buntut dawa lan maneka spesies manuk. Ing kene bocah-bocah uga bisa melu nandur bibit mangrove lan ngrumat tanduran mangrove mau. Nah, saya Indonesiakan sedikit ya. Sementara itu, objek wisata alas hutan mangrove Gunung Anyar tidak terlalu jauh dengan wisata alas Wonorejo tadi. Saat masuk area tadi, anak-anak bisa langsung melihat betapa lebatnya hutan, sungai, dan aneka hewan dan tumbuhan yang bagus dan menakjubkan. Sepanjang jalan menuju ke hutan tadi, anak-anak juga dapat bertemu dengan kera yang berekor panjang dan juga beraneka ragam burung-burung. Di sana anak-anak juga bisa menanam bibit tanaman mangrove dan cara merawat tanaman mangrove tadi. Nah, ini ialah sedikit arti dari bahasa Indonesia ya, dari teks alas mangrove tadi. Nah, awakmu kabeh wis tau rono durung? Nek Pak Agung wis tau, cuman orang di Surabaya. Di Bali jenenge Pak Agung dulu pernah kesana alas mangrove di Bali. Nah, saat ini ono tugas di Google Form kerjakno password BJ4. Nah, iku tugase nulis. Jadi nilainya iku manual, gak langsung ono ya. Kerjakno saisomu. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.